Monggo Bu, langkamipun katerakan. Luweh becik pancen Oh,
legendnya di gede balma ini mau nyemplok yang raiku madepe rono lah aku ya madep kurene lho aku tiwas pelongoh ngawas kira mau jendela itu mak blek itu aku mau sepatumu arbu coki gede bale solas yang kerai oh ah, weh gua kok kena aku meneh iya gua nih mami kejar eh ojo mbok gua nih kono emang lah terus gua gawe idep mosok kaya ngene nggo idep lah padha irenge lho padha irenge lho padha irenge ora patut ora patut makmu jeneng ah tenan iso iki mau apik lho kok ora patut piye iso mliyek ngene iki lho mliyek ngene iki lho iya jentil ngono lho ora rasa kaya ngono kuwi kaya mata kucing ben wis ben ngene iki wis biasa wae disyukuri nikmate Gusti Allah rasa diimboi-imboi ngene iki wae heeh aku serku ya tak jagrak sing dhuwur ngono lho jane. Nek aku dikira ora bersyukur. Iya. Bener ya, Bu. Dadi wong iki sing iso mensyukuri kangen. Disyukuri apa enek ya. Aku mesake tukang syuting ta wae kok. Dinglok terus. Lah nek dungkrung karo nyengkel ae kene lho. Mas kowe yen repot ketok kesel, jiko aku ora mbok jiko ora apa-apa. Sepenting iki lho. Lah katimbang ngene malah koyo wong ngecis. Ning yo mesak. Lebih mosok mau ngaku tok terus ki mbok ngandani ki terus duete karo sapa ngono dikira terus kon kok ndelok pas nyuwara ora di syuting dikira kok demit lho malah dikira demit kok lah kowe jejer ngene diketokke aku lah gunamu sing ketok udel medhok tok lho aku dikira mbok ngandani saiki nek ra ndendas ngono aku santai ora ndendas piye tok lah yo ketok udel medhok tok eneng wong ndas ki enek rambute. Lho kowe ra mudeng. Dikonek. Gak. Kok gak piye? Ora usah rungokno. Rungokno omongane mbokmu mau piye? Dadi wong tuwa omongan sladup tak garuk e. Iki lho ya. Aku kok penek rambute. Lah kowe mau ya dadakan salahe ngomongmu. Jareng kok nek kene ku mbok gandane kene teko kene jare ora enek ndase. Ya enek to. Kan ndase mesti enek rambut. Lah rungokke kuwi ndase ora rambut. Gundul aku ora gundul. Lah iya. Lah ketok kene medhok tok lho. Rambut endi? Lho. Wes. Cak kuwi lho. Jur. Wong kok ora cetok. Ibu atas apa, Bu? Lho, tak foto. Lho, ketok ta? Lho. Mesti foto. Ya iya. Piye? Hei, ketok meni yo. Rambute mbokmu piye le? Yo rambute ireng lho. Ya rambut ki ya ireng maksud. Piye? Aja ngomong andike lho. Aja ngomong andike lho. Labene nek mencap-mencep yo. Ah, kowe ki yo ngajak pas nyanyi kok yo. Pas nyanyi mosok ora tok mencap-mencep. Lho anggure mbok rasane mesti yang ngene iki lho rasane. Ya ora tak pola-pola. Tenan. Wis senengane kok. Waduh. Wis kaya entuk menalat e bocah iki. Wis. Iki kok nyambut gawe wae. Iki padune uncek main ngompol ben ra ketok. Wes. Ora mesake. Mesake Mbak Rika nganti teles lho. Kita garuk rene. Ayo. Lho, duwe anak kaya ngene disyukuri. Sregep nyambut gawe tur yo tanggap karo kahanan. Tanggap wong ngate omah kersi lho, Pak, apa kok didol? Lah iya, tanggap karo kahanan. Mbokne bar didol. Nah wes urip ana kutha gedhe ngono ya engko. Iya, kata-katane ngono. Urip ana kutha Hey!
pokoknya kelangenane sing ngendang kita gitu. Oh iya lah ngantek pek telui pek telu nah ya wah sesiduman kita iki lagi ngelakoni gitu. Bemu judulnya lagu ini sesidemenan sesideman ayo sesideman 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 kowe iki lambemu sesideman kok sesidemenan lho tuh ya sesideman lah iya sesideman demenan kowe suara malah bulan baleri malah mulek urip kowe kudu disyukuri ya. Nyanyi iki ya aja-aja nguaske sing nutuk barang ora teko mangap tok. Kone bacut makluk lho. Ora diringi lho. Pek iki nek mlebu tenanan, wong mlebu kono wis makluk kok ora sida. Lho, aku arep bablas cara-cara seno. Lah ngapa? Gas suwe ra dinggoni srawangen, Mbak Montro. Oh, makluk ngono mau gak sida? Gak sida. Pur, eh? Apa Mas? Wes dan celatu wae cah mburi. Urip ono kesel mami ganden sembah nuwun sembah nuwun sesideman sesideman menan is